rawuh anakem kok. Ya, kene Dok. Kagem masuk ke larasipun nggih, Den. Nggih. Siap. Nggih, Mas. Tadi modern boleh diikuti tapi tradisi jangan sampai ditinggalkan. Ngoten. Sing ibot kon turune. Oke, mriko sampun mapan. Kaya nunggoni wong loro. Pun. Sampun lho ketemu. Iya. Eca. Sugeng tindak Mas Tuntas. Sugeng tindak Mas Jen. Sehat-sehat. Aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu ngarani hati. Ati wis
Mas kritik YouTube. Nggih, yektosipun antawis Nggih. lakon lagon lan lucon kedah kecakup. Nggih. Lakon lenggahipun wonten panjenengan, lagon menika dunungipun wonten para Waranggana. Swarawati, lajeng lucon dunungipun wonten kala kalian Mas Jok Luduk. Nggih. Ingkang baku yen wis dadi pemimpin aja lali karo sing miskin. Terus Yen wis dadi penggede ya aja lali tanggung jawabe. Ngeten. Yen wis dadi pejabat tetep harus menampung hak aspirasi masyarakat. Beda pilihan tetep nyambung seduluran, beda penemu tetep bersatu, beda pendapat tetaplah menjadi masyarakat yang hebat. matur nuwun Cik, Mas Joko. Mbak Bile wonten kladohe Nggih, ngatur. kalih Kula- pamitan nggih. Nggih. Nyuwun pamit. Kula nyuwun pangapunten mboten nuwal kesalahan lan kekilapan namung kula menungso lumrah. Leres. Mliginipun kagem sedaya Piyai Agung wonten ing Laladan pundi Mas? Jo. Rejo Sari. Sari. Mbah Lurah sedaya perangkatipun matur sembah nuwun warganipun. Nderek-nderek ndedonga mugi-mugi sak tindak panjenengan mboten Amin. wonten rubitonir ing sambikala. Nggih. Namung saged memuji sedaya pinanggih rayu Nggih. wilujeng widodo nggih Mas. Amin. Pangapunten nggih. Mas Kluthuk. Nggih, Dah. nggih. Badhe matur napa? Kula mau matur muga-muga sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat ya uga selamat, dalang selamat, sinden selamat, sing dodol selamat, kabeh selamat. Iki gak omong-omong melu minta mambengi to iki. Tak kalem. Mbok ganti liyane. Wis iki lah. Aku yo mikir. Pokoke muga-muga kabeh selamat pinaringan berkah barokah saking Amin. Ngaten nggih Mas Sembah Joko. kupat lepet Matur boten nuwun. liwat sedaya Nggih. dom slamet. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk cerita lan Amin, lakune. amin, Nggih, amin. nggih, siap, siap, siap. Oke, matur nuwun Siap. Mas, sampun Nggih. kapok. Mboten. Boten wah keluarga. Kene. Nduk. Apa, Mak? Awake dhewe iki ya wektune winates, iya ta? Mulane iki engko tanpa gara-gara ngrampungke lakon. Ayo, nek ngono dibacutake lakune. Ayo, Mak tak derekake, Mak. Yat langening kalang iwang paklar pangsang kuntar Dino ngerekekun Kurang sorate tangkaten Sorat tangkaten Prasmara areh manguswaham yung hamranggangan Katyo karunaning kaswase Haneng marga memaleh akung Risang kondo wastrat mojo leleng langu manggula hati jegrek kaya tugu Sinukarta
tugu wewujudan kang manggon Sinukarta Irenengga-rengga. Lah menika Risang Bratasena denya badhe miwiti babat alas merani. Matrapake busanane sawiji baka sawiji tanana kang kacicir busanane Sang Bratasena sedaya pepareangane Sang Hyang Bayu nalika nasis jroning bungkus. Apa ta busanane Sang Bratasena? Pupuk mas kang rinengka jero tengal asem. Pupuk mas minangka pangidepe marang dewataning angin Sang Hyang Bayu. Jejara teng asem najan Sang Werkudara agal nanging ngrawit bebudane kaya jero teng asem. Gelung minangka endhek ngarep dhuwur mburi minangka tandha Sang Werkudara wis bisa mbedakake dununging kawula Gusti. Sumping pudhak sinumpet mengkuwerdi minangka panunggale Sang Hyang Dewati nadyan Bratasena pinter nanging api-api balilu. Hanting-anting panunggul manik ing banyu maweh Prabawa Padang Sang Bratasena wis datang keweran marang saliring reh anggal lembat wis kacakup. Kang mangkono kena ing ngaran liring sepuh sepi hawa awas lara ning atunggil. Kalong naga Bandaula gedhe tegese. Pambeganing Sang Bratasena lamun Bandayuda ora dewatak kalah pun mati. Gelang Candra Kirana, Candra wujud krana wulan. Ya mancorong pracabane Sang Bratasena nganti kaya soroting Sang Hyang Wulan. Paningset cindhe balibal binelah tekan kendhagane tumumpang mentis kanan kiring. Mengkuwerti Sang Bratasena wis bisa munggah alam kang bakal liampan langgeng.
Ladalah. Ora nyono ora nglegewa. Pawongan. Coba kowe mandeka sik. Ora ngono kok. Kowe ngosak-ngasik ladanku iki piye? Ayo lareno. Lareno nggonmu gawe rusak wangunan negara Ngamarta. Ayo, kowe ngaku wae. Sapa kang dadi haranmu, ha? Wah. Jenengku Bratasena. Iki ana swara tanpa wujud. Kowe kuwi bangsane apa lan mangartiya? Yen aku iki ora gawe rusak. Wah, ladalah. Lumrah kowe ora ngerti karo aku, Aku bangsane Jim. Sing tok sawang apa kowe ora rumangsa, Kowe ora rumangsa menawa gawe rusak wewangunan negara Ngamarta. Iya. Wah. Aku mung iso nyawang wujude alas gong liwang-liwung. Mbuh raidep. Wose kowe kudu leren, Ayo. Saiki kowe manuta. Manuta tak bondo, tak suwarke Prabu Yudhistira minangka penusih dosa. Wah, aku pilih mati dipadhok Jim Setan Priprayangan. Tinimbang cabar nggonku babat Aswisamarta. Wah, ladalah. Yen pancen manuk kelakon dadi bandan kowe Bratasena.
Waduh. Woi, lantalah. Putra Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana wah iki uga ana swara regemeng nanging tanpa wujud. Ayo kowe ngaku kowe iki bangsane apa? Ya panunggalane wadya Drupeksa pangkatku patih. Haranku Kala Margangsa. Wah, banjur karepku kepiye? Ayo tak jaluk lerena. Lerena nggo gawe rusak negara Amarta. Aku ora rumangsa gawe rusak. Nanging aku babat alas Wisawarta. Wah, yen pancen kowe ora gelem leren ya lakon dadi bandan kowe Bratasena.
Wong apa iki? Wela dalah. Bratasena ora iso dianggep enteng. Ora bisa dianggep sepele. Ya, aja girang gemuyuh kowe Bratasena. Kelakon tak sawat Jalawaja mbuh dadi muparat. Waduh. Weh, latalah. Kene ya wong semene katitayanmu. Bratasena klakon kowe lumpuh kowe. Nglumpruk tanpa daya. Yen pancen manuk Jim setan beri prayangan. Kroyok Bratasena tina iki. Iku saknyatane Keplok
tunggal kandhane siji critane. Nanging kaya bareng angkate. Ingkang ana ing pertapan Guntaka Sekar. Guntaka tegese guwa, Sekar tegese kembang. Pertapan kamapan ana jroning guwa ingkang kebekan sekar. Sekar mancawarna kang gantene arum. Sinten to ingkang mangasrama ing kono? Lah menika bangsa Drupeksa, Dru tegese mustika, Beksa tegese petingan. Pranyata dadi pepethinganing Jim. Bangsa alus kang mapan ing ladan nagari Ngamarta. Pujangga nagari. Jim ing Wisamarta ingkang parab begawan Kala Suwarta. Inggih nyata pandhita ingkang sekti mandraguna prawira jayeng palugon kesdik paningalih. Terang-terangi mula ramukal lamun minangka paran para ing negari Ngamarta nuju Ricasuga Sang Resi Kala. Dat ameng jroning pekalih mulat selaganipun ingkang putra Jim Kala Supartawati miwarum ririh pangandikaning Sang Wiku. Mangkono pangandikaning Resi Kala Suparta lamun kawijing lisan. Rene-rene nduk. Anakku caket to lungguh mbiyen. Supartawati, wiwit kowe motah pengin ngangklang leladan Wisamarta. Iya tekan pertapan anane kowe mung lamun yen awan ora doyan mangan yen bengi ora gelem turu. Ana apa wong ayu? Bapak piye? Nalika aku karo kowe nganglang Wisamarta ana bocah bagus. Yen ora kleru ditutke kelek papat cacahe kaya sapa, Bapak? Kae panengah Pandhawa. Jenenge Madi. Sinten? Saramadi. Pamadi. Ngopo to, Nduk? Lah kok natok iso-iso nakokke karo cah kae iki ning apa? Rama, piye? Aku tau impen-impenen. Impen-impenen kepiye? Impen-impenen karo pawongan kae. Bocah kok baguse raja, Mak. Umpama bocah kae wis duwe garwa, aku gelem dimaru kok Rama. Mangkono. Iya Rama. Weh. Lah kok tekadmu gedhe? Apa ora nemong lanang liya kajaba Saramadi kuwi? Pamadi kok Saramadi. Nah iya. Kepenak ya Rama nek wayangan ngene iki. Iya. Ndang rampung ndang mulih. Witekno ditanggap-tanggap dhewe. Ha iya. Wis ora dadi ngopo. Yen kowe kepengin banget. Kepengin banget ketemu karo sing Pamadi, ya wis. Enten ana kene tak golekane. Ngaten. Iya. Tenane lho, Mo. Iya. Wis kowe nang kene ya. Tak golekane dhewe.
miat langening kalayuan aglar pantang muncar kalir kunang sangsaya dalu arara sabyar kang lintang gumbadhak titih sonya tengah wengi lumrang gandaning puspita kariwaning putyanira Sandi Jawara mrengeng lir swaraning matu pramta manung sangsarining kembang yen ora kleru panduluku iki Raden Permadi. Raden Permadi mangertiya aku ngupadi kelawan kowe ya merga saka pamutahe anakku sing kepengin cedhak kelawan kowe Permadi. Kowe tak pek mantu gelem ya.
Tak pemantu gelem apa ora? Aja kurang pamengkumu penemban. Ora jeneng nampik sih. Nanging aku isih nyangkul pagawean kang abot. Ya kuwi babat alas Wisamarta. Kowe latata. Lah yen kowe ora gelem apa kelakon anakku mati nglalu? Permadi. Yen pancen kowe wangkot apa kelakon tak rudha beksa kuwi Permadi. Yen pancen kowe iso nyekel Permadi. Iya. Padha kae kowe bisa nyekel angin. Wah, latalah. Yen pancen mangkono ayo teteren katigdayanmu dina iki Permadi.
Witing klopo kalopo kang maksih muda salugune wong marti pikiran Pun mati inggih kula wonten dawuh Ibu. Iki wangune awake dhewe isih ana ing tengahing alas. Inggih. Coba to alase kae katone kung liwang-liwung. Sembabati Bratasena nganti durung rampung mekaten. Wah. Ibu Gundi. Pemati. Aku kena Jalawaja. Aku golek ana. Pemati kula mendhawuh. Kowe krungu sambate sapa Mati? Ibu, menika sambatipun Kakang Bratasena. Ingkang ing paekaning mengsah ke Taman Jalawaja, Ibu. Nanging kadamu keprungu kesabah menika ora katon gadrane Pemati. Inggih, Ibu. Jejer Kakang Bratasena wonten alam kajiman. Ibu, nalika semanten kula piranggih kaliyan pujangganing nagari Ngamarta. Inggih awasta Jim Sumarta. Kula dipun paringi lisah pranawa menawi dipun usahaken telabukan badhe saged mirsani bangsaning lelembut Ibu. Mila Ibu keparenga ngagem lisah pranawa Ibu. Ya kula coba kaya ngapa kula. Iki kepiye? Apa kupingmu ora ngrungokke to Pemati? Wong durung suwuk disuwukke. Pemati inggih. Yen pancen mangkono. Kae enggal warana Kakangmu Bratasena Mati inggih kasinggihan Ibu.
lelenging griya mangungkung kanduhan rimang wah tak trima Jlamprong kowe tetulung pahlawan aku. Inggih sami-sami Kakang Mas. Mriko naminipun sederek kedah Majinamadan nggih nyekapaken pinten-pinten kabetahan. Ulup sawetara nggone padha sengkut babat alas Wisamarta. Nganggo mulih kedaya kekuatan ayuh padha leren sawetara dasar iki wis wanci surup surya. Bratasena mati. Ayo ngger leren dhisik. Sumangga kula dherekaken ayo. Yat langening kalayuan aglarawanda muncarang inonir kagohonang orang ngono jemengkul margangsa mbaya ingsun timbali sira sawanampa wigati apa sajak sumengka pangawak Bajra inggih sinuwun nagari Amarta kedatangan parang muka wujudipun manungsa gangsal cacahipun nggih tanpa beda paduka sak kadang kadhiyan. Naminipun Puntadewa Bratasena Permadi Pinten Duwin Tangsen menika sami ngrisak negari Ngamarta jarak pejah. Iya, kadang-kadangku kabeh wae. Pun Kakang wis ora sulap maneh nyawang kahanan kang bakal diwadi ing Indraprastha. Para Pandhawa wis ngancik ana ing alas Martani. Ya alas Wisamarta pun Kakang kelingan pelinggi pukulun Bathara titiwancine Indraprastha kudu timbul kamanungsan. Yen pancen mangkono, ayo dicegat ana ngendi dununging para Pandhawa dina iki.
Coh ning ning talaga kadilangit mahambang tangpas ulan upamandika lintang toya sumrambah sumambur kang kadijala Pandhawa aja kaget aku sing nyegat lagumu jengandika menika sinten iya ditepungake wae ingsun Narendra Indraprastha Prabu Yudhistira diri sing ana mburi iki kadangku paksa jandu Kumbawali lan Nakula Sadewa bali takon apa bener sira Pandhawa kula nuwun inggih kula pun Puntadewa wingking menika kadang kula Bratasena Permadi kalian kembar menawi mekaten kula dalah jengandika menika mboten wonten bentenipun sami kadang kang cacahipun Puntadewa pancen kepranyata apa kang dadi aturmu mula kang sawa iku ingsun ana bab kang wigati sing bakal tak andharake lawan sira Puntadewa nun inggih kados pundi ingkang dipun kersaken Sang Prabu iya Indraprastha kraton Kajiman iki biyen sing yasa Kulun Bathara Indra mula sinebut Ngindraprastha panjenengane paring piweling menawa Pandhawa wis ngembah ana ladang kene kraton Kajiman kudu enggal daya-daya timbul kamanungsan sing wenang ngrenggani ora liya ya mung kajaba para Pandhawa para Pandhawa aku titip Indraprastha aku titip kamuktenku sak kadang ya Puntadewa nyaranipun kados pundi wengakna kasuwargamu Pandhawa lima kabeh aku sak kadang bakal manjing ana ragamu Puntadewa Puntadewa wis sewana wis semarta resik dibabati dening para Pandhawa dadi kedaton kencana ya mung sira sing pantes jumeneng nata ana negara Ngamarta ya awit saka
pasarujuane para Pandhawa. Sira tak wisuda dadi Narendra Amarta, jejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Kus Yudhistira. Kuninggih ngaturaken gungging panuwun. Eyang Prabu Puntadewa inggih kados pundi Ibu? Ya wis sira jumeneng nata ana ing Amarta. Ya besok ngapan yen wis tiba wahyane mangsa kala. Lata lekase para sepuh ngadanana gumlaring Sajiraja Surya ya inggih ngesaken dawuh Ibu. Salah. Wong Kurawa ora iso dialat. Lah kok malah Pandhawa sing ngelih itu kebejan ki piye? Wong Kurawa kabeh. Ayo kae. Para Pandhawa jaluk negarane dina iki. Wah, ladalah. Aglah gedhe dhuwur. Ayo, Werkudara. Para nyata. Njaluk Ngamarta, tongkakku dambanana.
ampun sampeyan terusaken nggih. Pun to diwurungke anggenipun Bantayuda. Den menika sampun paripurna oleh samya Pandhawa babat Wisamarta nggih ugi Wisaharja. Keprampun entuk kanugrahan saking pangeran inggih arupi nagari Ngamarta. Niki wae wong sing tansah tetekun-tekun nyatane ketekan. Mila Gus, monggo. Kula dherekaken muji syukur dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Dene gumelaraning lampahan babat Wisamarta saged nglampahan awal ing akhir kanthi wilujeng. Nggih. Ing pamuji sak bibaring pagelaran menika inggih mugi-mugi kathah kadang kawula muda saged ngajengaken dhateng perjuanganipun para pepunden-pepunden kula. Wondene kula sak kukuban anggenipun ngayi wajib mestinipun kathah kekirangan saha kalepatan. Kunjuk dhumateng pamriksa pamirsa lumantar streaming utawi wonten YouTube. Inggih. Semar sagotrah nyuwun agung pangapunten. Pungkasing atur monggo sami hasesanti sepisan merdika salaminya. Akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.